Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Manyak sore ini. Wes mantuk, guys. Nek jalan-jalan Mbak Aris Manise. Mas Aris Manise ya wis mulai ning Menden. Iki mak ya wis mulai. Ketoke aku pengen ndelok dalanku. Soale apa? Dalane mak wis didandani karek masang paping pinggir-pinggir iki. Tur aku ya pengen ndelok sawah, guys. Sawah kulor jerine dipangan malang apa dipangan ler ndelok tak delok iku. Ya wis diawali dengan bantu Tripong Glowing. Hari ini aku pengen tono iki dalanku. Dalane mae didandani wis karek masang paping wedine ya wis enek. Terus sing pinggir-pinggire wis enek, lha kae sawahe mae sing kene paling ora enek. Ora ngarah sampe 10 dino, guys, wis abang kok wis ketok kuning. Seminggune paling yo tak cukupi. Soale apa nek gak ndang dicukupi selak. Garingen. Ya pemirsa, iki aku pengen ndelok dalane mae. Dalane mae wis wis dipasang talut pinggir-pinggir. Wis dipasang talut, karek masang paping sampai lor sampai ngarepe mae. Iki sampai kono. Sesuk iki pasang papinge, guys. Talute wis rampung. Darane dadi resik. Yes, matur nuwun karo Pak Bupati ya didandakno dalane. Iya. Di papi ini. Terus lagi ya nih orang laut. Papi. Wih laut, laut. Ki bocil-bocil dia mangan apa? Oke latihan le. Anu terus hati, anu diwedangi medun sih ah. Aku lagi bar mulai kok ngawi gak iso gawe es. Lagi mulai. Iki papinge arep dipasang ning arep omahe, guys. Ngeri, ngeri. Talut. Iki kayake trayeke. Pemerintahan Kabupaten Blora Kecamatan Cepu, Browe tanggarane. Lokasi RT 24 sebesar nek iki kumbunge baju, baju apa dandan omah, omahe didandani. Ayo lene sawah le. Matun apa, Mas? Mau ngapa ndelok pari di pangan pret. Ayo, Res. Iki mah wong bangun aja ngono, Res. Ayo le mantuk le, ndang ayo, ndang kok sik. Kowe kok sik tak syuting, ayo ning ngarep ndang ayo. Ayo ning sawah. Ndelok sawah. Jalan nih, trayek bangunan pisane mae. Oke. Ini bumbungannya ya resik. Kayak anak ganco-ganco ditinggal ngene mae. Alat-alatnya ditinggal cek. Aku pengen dulu sawah le. Janji. Kuwi parine kuning iki jere 2 minggu ya gak sampe lah seminggu wis bar. Seminggu wis garing. Abrakane dititip panggone mae angkong apa ae. Wis aku bar jalan-jalan pengen delok sawah. Ayo bareng kok.
ini udah terangin. Iya lah. Iya, anu kok enggak bareng. Iki pake ngunduk-ngunduk damen. Pake ngunduk damen, guys. Lah iki parine mae wis kuning iki. Pake damen. Pake kan ning kono ngarit. Wis kuning. Paling ya ora sampai 10 dino le wis kuning kok seminggu lagi, guys. Wis kuning parine maknya. Gak enak 10 dino ora enak. Ayo. Wis kuning kabeh. Kuning iki seminggu wis ngatasi iki wis kena tipe. Saiki mae dilanjut ning sawah sisih lor. Lor omah sing garapan nggone Mbah Trongin, guys. Iki mae ndelok sawah nang sisih lor. Sing sisih kidul kono pokoke seminggu kok sampe didos. Iki genten sisih lor sing garapane nggone Mbah Trongin. Yo alhamdulillah, guys. Garapan nggone Mbah Trongin muga-muga yo ngunduh soalé ngejuru yo ngunduh. Tur yo ketan tandur dhewe kae. Alhamdulillah. Gak ragate yen tak iki alhamdulillah mugo-mugo apik sing kok tak sotengo ketoke kok ijo sampe pol kono pol kene mugo-mugo Gusti Allah ngijabahi iso ngunduh kenek dinggo mangan sak omah maksude tur manyak yo ragate yo lumayan emang panyak ngarit guys aku lagi mlebang ngencer kok eling tok omah pengen ra tandurane parimu sing ping pitu ndelok sawah jere nek sawah ki didelok-delok gelis ndang tuwek. Gelis tuwek. Dadine ndang kena di karo jukuki karo dinggo inget-ingetan garapan ki ya tak tanduri dhewe ning ngene iki kok. Ya alhamdulillah matur nuwun. Ya niku rasane wong tani ya Gusti Allah ngijabahi ya. Alhamdulillah guys ya. Engko tak ketokno pariku sing ijo royo-royo. Emang kesel wis ora apa-apa sak kesel-kesele wong ijik iso yang delok pari iki guys sing adone parine mahe sing sisih lor karo mena lor omah sing ado omah iki ado omah ado kidul nek nunggu iki yo ado mung mlakune yo ado ora kaya sing ning etan omah sing ning etan omah ado omah tur yo nek nunggone mprit nyangkut iki ning aduh ning jurusan ape tok Cawang Jambi iki garapan diparingi Mbah Trongin pake kami tuwa swaji kidulan matur nuwun Mbah Trongin ya tak ketokno ya guys ya iya guys iki sak mrono cek ijo iki lagi padha mbrodol ndek iki tak tukakno obat entek 200 alhamdulillah iya nek sak bulan lebih iya gampangan ada 2 minggunan wong agek mbrodol ya suwe ya ora apa-apa karo dinteni sampai pol kono pol kali anding kali iki sawah sing lor omah ijo-ijo muga-muga ngundhuh bismillah bismillahirrahmanirrahim mprite yo renek pemirsa yo ijote tak ngeta samono renek mprit amin mprite kudun dilik iki samunglon ya dindo setengah ora enak ya sak kulan lebih ngono ae. Sak kulan lebih. Ya we pemirsa ya ketoke langite mendung. Langite mendung aku tak mulih. Emang rene ndelok sawah karo ndelok mprit tok mprite renek ya alhamdulillah. Ya pemirsa ya iki mae mulih. Wis dipasrano sawah. Nek iki nggone tanggane sing kuning kaya etan omah. Nggone lek peno iki, guys. Iki malah wapi iki. Parine kuning-kuning. Nek kae nggone mae cek ijo. Pol etan, guys. Etan sampai pol kulon. Kono anding kali ora tak syuting tok kono soalé iki mendung. Mae yo mule. Mendung mae mantuk, guys. Wis sore soalé. Pindah resi-resi omah. Iki critane sampono Pak Nyak mbok arep ning limang terima kasih nyapu apa udan
mendung di angin cukup. Resik-resik guys. Nyapu. Dan hidup. Udah resik-resik ya selamat. Karena mandi ring, yuk ring tok. Ya pemirsa ya tak cukup semene videoku lek kuya ayak sawang delok tandur sing lor sawah sing lor jek nompo tuwek wis rasa kadane wis rondo ape tuwek 2 minggu lagi sing etano makene 1 minggu lagi ya wis tak cukup semene videoku soalnya apa aku wis kesel ape ndang salat asar ndang masak kanggo banyak soalnya bar jalan-jalan mang wis cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share. Kakaknya di YouTube banyak official yang hari ini no delok parine sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.